Elok tenan. Mas Bagong. Nggih. Nah, ngono kuwi lho. Nimbali Mbak Eka iki cucuk ya ta. Suarane elok, jogetane elok. Wis ora ngguang. Wonge ya gedhe. Maksudmu piye? Panggil lemu ngoten. Oh iya. Tegese awake sehat. Sehat. Nggih. Terima kasih kanggo Mbak Eka Suranti. Genti sampeyan tak goleki kancane Mas Bagong. Nggih. Mbak Elisa ayo kene. Dipethuk aja dipleroki ya. Maka ayo. Yuk, ora. Yo yo aku mutu ngerti lara aja tininggal hati mendes kaki murah mangkoke yari ing jaman yo sing eling bakobo iku budaya tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal tapi mendes kaki murah mangkoke keri ing jaman kaya sing eling bakobo iku budaya jene bener kandha Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu biong cange biong limbo pabayu sugeng dalu. Wah, ngodiar iki kok. es agi ngrungokke omongane nang cangkem keju Sedaya mawon ingkang rawuh wonten mriki kula aturaken wilujeng dalu sami sehat sedaya nggih. mriki pundi mriki pundi Wonten Kerandon. Krandon kok tandon Kerandon. Krandon Wonten Krandon. Kerandon kesesi menika. Nggih. Pripun Mbak Elisa, panjenengan mirsani suasana malam ini bagaimana? Enjeh niki kaping kalih kula saged mirsani lan saged sowan lan Oh iya ya. nonton boten yang sebelumnya maksudnya di Pakalongan. Oh, Pekalongan. Ya, nonton legenonan. Ya sing sabar to, Gong. Sabar to Bagong Dandul. Legenonan Ya, legenonan. Ya, Nggih. niki kaping kalih meniki dan ternyata memang kalau legenonan di sini 2 tahun ya Pak Bayu. Nggih. Kalih tahun sepisan. Tapi memang masyarakat arep kleru meneh. wis ora apa-apa Jane setiap tahun, Mbak, cuman Nggih. selang-seling setahun pengajian, setahun wayangan. Oh, ngaten. Nggih. Nah, yang bagus niki dengan wayangan berarti kan enggak meninggalkan budaya menika. Waras. Tetap gelar, tetap ngertos budayane. Nggih. Lah niku sing harus di utamakan amargi nggih zaman kawit kuno rumiyin kejayaan pertanian zaman Mataram kuno niku nggih piawayang lewat tirakat. Lah iki nek ora ditirakati ya eman-eman le tandur ya Mas Bagong tandur. Mudeng, Gong. Mudeng omongane mudeng ora, Gong? wis karepe gini kok iya ngono ra wis Wis Ya, to. beda ya. Wis Gong. Kenalan sik karo Mbak Elisa. Kenalan. Mbak Elisa Delek kompletipun sinten kerek tepang iki yo derek tepang kok derek kepang belum ngomong aku mau salim tapi itu kamu udah cebok. Udah cuci tangan belum?
Korengket. Rasa cuci wis teles kok. Ya. Santai. Ora nek. Tangan kaya bledok ya. Lah ini lho, jangan kaya telek cecak ya. Telecek lambemu ngono. Lagi iki Bagong kaya telek cecak. Ngaran wong talet cecak. Kau ini jadi mau kenalan lho. Paling ora boleh tong ngono sisan. Kenalan Gong. Derek Tepam, Nggih. Mas Bagong. Nggih, Mbak Elisa. Nggih, nami kula Elisa Orcarus Alaso. Elisa Orcarus Alaso. Alaso. Yo, kok Al-Aqsa kaya masjid wae. Al-Aqsa iki jeneng musala kok jeneng Apa? Alaso. Sekarang Alaso. So, dudu soso. Pidalan pundi Mbak Elisa? Jen derek Tepam nggih bapakku seko toli-toli Mas Bagong. Saka ndi? Seko toli-toli. Toli-toli. Nggih. Pancen toli cedak Eli kok. Toli-toli. Abene Bagong iki. Toli-toli. Toli-toli. Saka toli-toli iki daerah Sulawesi ngono lho. Oh, Sulawesi. Saka toli-toli. Toli-toli. Ya. Bapake saka toli-toli. Iya. Ibu takokno, Gong. Ibu Ibu seko Lambelu Mas Bagong. lambelu dhewe. Lambelu. Aku tuh kamu tanya apa tadi? Ibu saka ngendi? Ya aku jawab Lambelu. Lambelu ngopo? Malah Lambelu ngopo? Lambelu ya Lambelu. Lambelu ra ngopo-ngopo. Iya kok Lambelu ngopo? Lambelu ki jeneng desa ta? Lah iya Oh, toh. iya, iya. Lambelu iki jeneng desa lah nek raimu lah kuwi Lah, Lambelu. Wah. apa oke. Mbak Elisa, Dawuh. niki panjenengan iki panye wis diantu-antu piyai kene. Napa malih Pak Kasnuri niku wah wis rumangsa bejo kemayangan enten Mbak Elisa karo Mbak Eka Suranti. Sembah nuwun Pak Kasnuri. Nggih. Nggih. Wis pirsa rong Pak Kasnuri sing ndi? Lah wau wonten Pak Kepala Dinas, Pak Kasnuri, saking camat, dadi aku nggak ngerti sing piyayine sing ngendi. Yo, Pak Kasnuri kae lho. Anu kompeli tadi lo lah ya itu yang pakai peci. Yang ya. mana? Yang pakai peci ya. Iya, Pak Kasnuri. betul. Sembah nuwun Pak Kasnuri, sampun bali, nggih. Iki ngopo kok melu-melu dadah iki ngopo? Pak tabungan Kok tabungan? kas. Aku golek-golek senengane. Kok tabungan? Nggih. Yo, iki ngaturke lelagon aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa. Ah. Nggih, wonten jawuh tadi wonten. Kula anu Mbak, niki wonten sing ngersake jineman mari kangen sik engko diaturke. Kula nyuwun nyidam sari luwih dhisik. Nyidam sari dibawani. Sing bawa Mbak Elisa. Nggih. Mbak Elisa bawa nyidam sari, etok-etoke sampeyan seneng karo Bagong, gandrung karo Bagong. Kula Apa kok guyu? Aduh. Sik. Mbak Elisa. Mbak Ya. Elisa ini pendidikan terakhir napa Kula- Mbak Elisa? Nggih, kula S2 kalau terakhir. S2. Psikologi. Wo, dadi iso maca wandamu Gong psikologi. Iki wonge piye ngono cepi Mbak? Ya aku ngerti bab jiwa. Ning nek raga ra mudeng aku. Aku piye? Nek jiwamu mudeng. Lagi aku kudu takon, enggak Piye? bisa aku langsung menilai. Ya, harus takon, tanya takon. Nah, dulu. takon Mbak dites jiwane Bagong piye Kula Gong? tanglet riyen. Ya. Sering ini enggak begadang malam. Sering Sering. seneng kok. Sobo pasar pora. Ya sok kalau mongso. Oh, nek sobo pasar senengane omong-omongan apa ora? Ya, Nek misale ana wong adol ngono kuwi mbok nyang apa ora? ya mestine wong golek ringan ya tanya. Oh iya. Terus biasane nek ning nggon lapangan ngono kuwi sok mlaku-mlaku mubeng apa ora nek? Ya, mlaku-mlaku olahraga Oh mubeng. iya, terus sok dimesake wong ora? Ya sok mesake wong sok aku ya asam urat. Oh lah iya, kuwi sesuk melu aku ya. Lah ngopo kuwi? Melu aku. Ya Ya. jiwamu perlu dipresake. Aku edan to. Kuwi perlu dipresake nek wong kaya ngono kuwi. Aku ki ra edan. Kuwi gejala tingkat 1. Engko nek saya parah ben tak iso tak obati. Gelem ra tak obati? Ya gelem wong lara diobati mok. Nah ya, sing jenenge waras kuwi mau penting wis diomongke Pak Bayu mau. lho. Penting kok Penting. penting. Penting sing jenenge waras. Penting. Mau cari waras. Ya waras. Nek waras sok bengi-bengi pupuran putih. Lah iku. Bengi-bengi kok pupuran. Berarti kuwi putih. edan anu taraf kedua, kuwi patek nemen. Wes level loro. Wis karepe sing ngarani lah oh ya. Saya goleki pangan iki celoningan iki. Lah ra celoningan iku nggo ragat putu apa? Iya. Yo Mbak Elisa dibawani. Ayo. Duh, uang bagus. Nah,
Mas Bagong iki arep kaya letong anggapan kuwi bagus kuwi. Mas Bagong. Ah, Yongka, aku kan baru mau nembang. iya ya. Ngerti. Dewang bagus. Piye diajeng? Ora sesuk ya sing adus ya. Senadyan to ancen pancen bagus ning sing penting adus. Aku ya adus. Adus kok isih gondo. Isih ana gondone. Ya sepurane wong ya kahanane lagi kepringet Yes. kaya ngene. Oh nyat arepe maraske wong edan iki kudu didusi ya pancen. Ah, lah. Bebojane ati. Iki metenge jane sing meteng ki aku apa kowe to, Mas? Iki ya wis meteng. Wes Santai, Pak. pirang Iki tak- sasi. 9 wulan 10 dino. Dina kuwi anak-anak gajah no. Iki anak-anak gajah. Lho, Oh, jauh. Elisa. Apa, Pak? Piye pripun, Pak? Oh, jauh nggih. Pak Bayu gimana? Nggih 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 nggih. Anu to. Nggih, monggo ditampi. Bagong iki ngetutke sing tuwek kuwi sapa? Kok yo ketoke. Piye Mas iki sing nampa aku apa awakmu, Mas? Wong loro. Oh iya. Kok iso melu kintil wae. Pak kapunten, Pak. Niki ajeng nggih kula napa nggih bojo kula? Nyanyi langsung aja. Oh iya. Nggih. Matur suwun. Nggih. Terima kasih. Matur suwun. Di sini aja. Lagine apa jare? Iki rasah kakean cerewet sing penting nyanyi ngono apa meneh bagonge kon mingkem. Ngono jarene. Lho mbok mau nggo dagelan bisu. Ayo Rene, tutuke, pergi, Mbak, pergi, Mbak. Aku kok kira. Iki. Ya bagonge di seket. Lho katane loro kok siji. Mbok yobet to, Gong. Kok senengane kene wae. Anu. Ayo. Ya Mbak Elisa. Kaya ngene wong nandang asmara Ya diajeng. iya to Kang Mas Pancen ning alam donya iki ra ana wong wadon liya kajaba sliramu. tenane Tenan diajeng. lah wingi sing nggon bakul mie ayam wingi kok sapa suwi ning kono Saiki aku rung bayar. bel Ora didit kok melintri. Ayo. Yuk. apa tak wakku dewe Menano. Lanjut, Mbak. duh temo jawa takang welasana mring wak mami besok kapan katakan jejer lan wong bagus Ya aku iki diajeng. Apa sing bagus sih? Jejeran wong bagus ya wis jejer to. hapus Bagus. Jejer wong kakus nek kuwi. hapus Aku sih wis lho Mas. Anu. upama nonah koda tanpa brau sasat saraten pepatri nyidam sari Yo, diaturke sak langgame. Monggo. Buka celuk Mbak Elisa. Monggo yo.
panjenengan ning tengah kene Mas. Mas iki nyaten tengah mriki tengah ya. Supados saged Dadi ben ora nutupi mriko. Nggih. Lah, ngoten lho. Wah, jan Jos. Nggih, mepeti kameramen. Mangke ten HP ndak geger panjenengan tok mangke. Nah, ben ketok wajahe. Asik ya. Maka ayo Mbak Elisa ayo. Tembang kangen to, monggo. Mbak Eka Suranti ayo ngadeg pisan. Mbak Elisa sih. Suwung ning uripku ora kasiramu Terima kasih, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih, alhamdulillah. Niku tandha tresna kok ya. Nggih, nggih, nggih. Makasih Mbak Elisa. Sik niki wonten anu melih ana penyuwunan. Nggih. Nyuwun podang kuning. Oh nggih. Saking Pak Tarno Tania Jaya. Oh, Tarno Tania Jaya. Kowe dhisik kuwi ae ora blenger kok, Kang. Oh, biyo wong ya karemane lagu niku kuwi. Kareman Tarno Tania. Niki saking paguyuban Kades Joko Bau Kesesi. Nyuwun caping gunung kalian lamunan. Oke. Caping gunung sik yo. Niki Caping gunung. nggih dijembengke mboten? Jembleng kok jembeng. Jembleng kok jembleng. Jembeng. Ganti to, Kang. Ganti piye? Ayo, neng tengah, Bagong tengah, dikeroyok tengah. Mbak Elisa karo Eka. Angger kene kan ketonek pancuran kapit sendang. Ya. Ngadepi wong loro ni suwe-suwe iso mumet. Siji omongane ra jelas, sing siji omongane yang meletek-meletek dhewek. Ya piye wong lanang sing sabar. Lah kepriwe arep sing mengana dhisik apa mengene dhisik ya? Lah iki tak ngomong. Yang pedelok lah. Ayo sing dhisik, Gong. Sing dhisik. Sing gedhe sik. Ya. Arep apa mburi? Golek dalan ki angger gedhe mlebu ku sing cilik kari mblusuk. Oh iya. Sing Ya. arep apa mburi ki? Arep apa mburi? Arep apa mburi? Wis piye-piye penak. Ya wis. Mburi ya. Buri. Yo. Ayo. Ngapa? Sinden kondang kok bokong gedhe sisih. Kok gedhe sisih ya ora mungkin. Saben bengi. Ya yang mondor-mondor iki
dalan. Nang. Ayo. Dalan. Nyawang. Mepen. Mepet. Aja mundur-mundur Mepet. mepet lho kecepit iki ulan. Kona. Oh. Alah. Eleh. Mandan mangan sithik, mandan mangan sithik. Kowe kok ya. Jane tayang apa ora sih? Terus kowe mah keturun ngono kae. Coba. Pola aku. Gene awake ora. Coba iso ora nek iki. Jal. Oh, sik. Ayo. Awas, yuk. Wow. Piye? Piye sak? Ya ora pati krasa sih. Padahal gedine semene masa ora kerasa. Gak tahu apa sebabnya aku ya ora ngerti. Mesti mau Rika kelalen durung ngombe jamu. Jamu apa? Jamu plikita wingi sing tak tukok. Heh, Pil kita. pel kita kok pli kita. Sing tuku warung wingi kae lho. Pel kita. Wah, kowe muni jamu kuwi aku gringgingen. Jane nggon aku kok muni kono mau kok ora muni. Lah iki lek ngomong mau jare aku keturun lawet mah aku tak turok-turoke ra turok-turok kok. Ora merem-merem kok. Ora merem-merem kok ora turok-turok. Ora ada dibaleni to kok tak tapuk sih. Ayo Mbak Elisa, nano. Coba. Yen memaca. Ayo. Gaya lala. Lagi sop pisan. Ayo. Kayu saru. Ayo. Alah ditonton piye oke. Saru Ora. ngenekno. Yo. Kowe iki karo aku kaya gila ngono. Yo piye sih? Santai, penak-penak. Nano. Ya. Yen memaca mung karo janur gone As. Yo. Oi. Ya. Pas. Ora nek karo Elisa iso majeleng ngono ning. Ta sing remuk nggonakmu ya. Wingi iki wis tak jahitne lho. Ayo. Coba ngarep lah buri mau. Oh iya, ngarep nek no. Ayo. Ya iya. Bayo. Ngapa iki mripatku iki lho? RT lagi rapat ta. Ngapa RT rapat ning kono? Wong kok untel-untelan. Dong, kowe kok tak obongi lho ngene iki, Dong. Ayo. Kembang. Malah kaya boneka sing nunggu kitiran ya lho. Sisine senak-senuk isine dingklak-dingkluk. Bareng Apa? EKI ngene-ngene lho. Kaya nek wong melat-melat. Aku ngambil jadi tapuk sekarang. Ayo. Melodi sopo. Awas. Guna. Oh. Alah. Kandhane kok kan melet to iki iki. Kamu nih. Ana basa apa? Sing basa asli Bagong. Nyatane kanggo kene ya pas kok. Ya coba. Mana? Ya. Pacitan sarwi. Awas. Oi. Oh. Kene ngarep bune iso kok. Dadakno. Lancang. Piye? Aku wingi bar kok dokter wis beres kabeh kok.
Dokter ngendi? Ya dokter ning Solo ngono. Beres sapane jengglange mlempem ngono kok. Lah nggon namu kuwi sing perlu diseliki dik. Seliki dik kanggo kene gini ya cocok. Diki. Mau ki jane pas ora to pas karo kowe iki? Ya, pas ki, Mbak. Mosok pas. Andani pas kok. Etok-etok aku ben marem. Oh, Mbak iki legani. Mung etok-etok. Kowe mau ya gretan to? Rungokne. Kowe mau ya gretan to? Etok-etok. Sing penting kowe seneng to. Sing penting kowe seneng to, Mas. Ya, wes. Yo. Yo, nano Aku tak ganti pasangan bae lah. Sapa? Ngene yan. Oh. Ojo. Lah iki ra tekan-tekan gegedan peteng kok, Kang. Ya piye wong ya aku ki ya gegeden weteng saya ya piye meneh wong ya kahanan ngene iki kok. Ya, Lho, masa Mbak. kowe ngajak pasangan Alpian malah kesro. Mosor jegleng. Amit ya yu. Amit ya yu. Ya, Mbak Eka. Anu. Iki parikan sik, selingi parikan sik. Parikan sik. Ayo. Seko Mbak Fahmi, yo. Parikan Mbak Fahmi. Pak Lurah panggungnya amblek, Pak. Anu neno. Minggir. Awan-awan Awan-awan. neng Tegalan Tegalan. kuwi dagelan Dagelan. apa padesan Padasan yang nggih wudu bersama. Yo, Mbak Suci. Anu neno. mangan rawon Mangan rawon. neng kutha Kediri Kok Kediri. Terus saya kemawon pinaringan rezeki amin. Yo, bar Mbak Suci terus Dita. Ayo Dit. Anu neno. neng Lumajang Lumajang. tuku tahu Tuku tahu. sing nonton wayang mugi sehat selalu Amin. Yo, Rizky. Yo, Nyang Pemalang yang Pemalang. tuku sukun Tuku sukun. sing nonton wayang Nggih. tansah sayuk rukun Amin. Ayo, Eka Cilik. tuku gentong Oh gentong. Gentong. Tuku gentong terus ning Purwodadi Ning Purwodadi. Mas Bagong Ya. ganteng sekali Amin. Kaya sapi Ganteng sekali tambahi kaya sapi. ya Mbak Elisa, ayo. Ini apa? Parian. Oke. Jaya. Numpak taksi. Pak taksi. Neng Pekalongan. Pekalongan. Warga Krandon ke sesi. Krandon ke sesi. Pinaringan lumintu karaharjan rezekilan tansah kata kebahagiaan. Amin. Ini didongake ngantek turu Iki bisa. Ayo. Pariane ndongakne kabeh. Iya. Eling-eling wong toli-toli. Yo Mbak Eka. Anu neno. Tuku baygon. Tuku baygon. Terus ngopo? Dicampur sego. Baik, ono campur sego ki kan mateni wong. Sak sirku to sing Ya tuku. ya. Tuku baygon, campur sego terus Bagong. Bagong. Muga munggah swarga. Amin. Tak dongakne, Gong. Amin. Gong, wis tak ndang mangkat to, Gong. Ose to. Lagi repot. yo Mbak Elisa. Nano. panas udan panas lengaling Halo. Yo. gunung Jinoman Mbak Eka. Ni sowa yo. Misowa capek gunung nyayang nas nadyan ladon sarta Ketan Bali ngulon. Niki Mbak. mane banyu
Yo Mbak Elisa langgame. Radi macem Bu, betul apa Bu? Jangkong itu kamu. Keturunan sing Iki bablas ki Rama Seger, Nduk. Nggih. Ibu-ibu kan beksa kabeh iki. Nggih. Oh. Pitalondo. Monggo, Irama Seger, Cok. Yo. Coba. Oke. Yo. Hey. Yo. Ben bareng ayo. Asik. Ho ho ho. Ayo, Cok. Yo. Kembang rawe, yo. Ayo Pak Rojimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong seneng tunggal sawale. Witane. As.
suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong ngomong mas aku ho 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 hey ho ho aku digawe loro kembang lati agawe larane ngati kembang agawe atewe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung goyang ora tenaga sembrono ora becik kanggone iku paribasane Yo, legani. barane luwe becik Wiwitane wong seneng tunggal sakale Wiwitane jejer saben dinane kaya suwe ya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong ngomong wes aku kenal Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Hatiku digawe lara, kembang melati agawe larane ngati. Kembang cupeng agawe hatiku bingung. Kembang mawar sembrono ora becik kanggone pawanto inglawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal Terima kasih matur nuwun sedaya mawon ing sampun berpartisipasi tindak wonten pepanggungan nggih. Monggo. Ini napa niku dadi tandha tresna Mbak Elisa. nggih matur suwun Pak Bayu niki nggih. Oh nggih. Monggo pinarak lenggah malih ibu-ibu matur nuwun. Monggo. Jajan, Bu Edan. Terima kasih. Bos ayam menika Pak Bayu. Nggih. Wilujeng lenggah. Engko lelagon tak tutuke ning Pathet Songo sing ngomber jagate. Ayo tak jenenge. Ya telanging ninggalang nyuwana gelar banda muncar tinandir kekuneng suram sarate tanpa dan lang-langing driya mengu mengungkung kanduhan rimeng lirlena tanpa kanin yen tan tulus